ing sono lungguhe dalang Purba Sesong winayungan ulun sang yang dalang sejatim kang wenang Purba Sesong keliraku panggelaring jagatem lantarannya mirasang nagara aja krawat nyoban tututang atyang bligani ora jekeng wasya parati penancaling bantolo larapaning gambaring bumi adrojognya sangga pono lencong nyobarwasa tejo jagat dewa yang jagat pramudita raja dewaning sun pun hidatramrat Paman Haryo Suman katuran pambagi miwa ingkang putra enggal panjenengan paring ngandika paman sinten ingkang ngobor-obori tias kula ingkang petengam babatir raos kula ingkang rungkut saking pemanggih kula boten wonten malih namung Paman Haryo Gantarwati ingkang wenang imbal sawuncana miwa ingkang putra paman Damarku Bathara Surya Sumbunya Bathara Sampua Lisaniara Bathara Bayu Wayangira gambar paesan kotaknya kayu cendana toto pera babu kawa isining nyawa lawan sokemung keparaing panggedhuking pratala cempala ning wus mungking asta sampun pepak sadaya pamrincit dadya salira tunggal dadi ayuna mangke tongger anak Prabu Suyudana paman inggih panjenengan paring tinimbalan miwa ingkang paman saderenge rumentahing pratala sampun kawula cadhong ngasta kekalih kula lumeberake wonten ing Jojon dadosake marming tiasing ingkang Paman Haryo Gantarwati anak Prabu paman inggih sawaning ingkang Paman Haryo Gantarwati kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ing padaning anak Prabu Duryudana angger Paman Haryo Suman panjenengan ngaturake sungkem pangabekti kula tampi asta kekalih kula lumeberake wonten ing Jojon dadosake lega-legawaning tiase ingkang putra Prabu Suyudana paman kajawi saking menika sawan panjenengan kula timbali sampun keladu ati kajeron penampi sebab ingkang putra teksi dereng saged paring keganjaran satunggal dodot kang wraga sigini jaran kurik kang rembug sirike ageng busana kang retna senjata kang prayuga mangertosa bilih kang putra teksi dereng saged peparing miwah panjenengan nak Prabu Suyudana nggih saderenge panjenengan paring sumuruping kang pamanugi sampun mangertos menawi wonten paungelung-laning rikma sayuta pinarasastra kula embake tiyang ingkang sari mboten pindah-pindah rumaos supena sawaning ingkang paman mboten rumaos nampi peparingan panjenengan rumaos kula mung badhe cemadhong sabda tinimbalan panjenengan anak Prabu Paman Haryo Suman syukur mangayu bagya dening menapa panjenengan sampun mangertos saderenge kula paringi sumurup kajawi saking menika paman nggih sawan panjenengan kula aturi nyekecake sauntawis
Inggih tongger sawaning ingkang paman boten kirang-kirang prayogi. Bapa pandhita ing Sukalima, Bapa rawuh paduka kaparenga kula ngaturake pasenggan ponogrami. Mugi kunjuk sandhaping Kanjeng Rama jejimating ingkang putra Prabu Suyudana. Oh, anak Prabu Suyudana nggih nggih. Praptaning ingkang bapa panjenengan ngaturake pasenggan ponogrami kula tampi asta kekalih. Kula lumeberake wonten ing jaja ndadosake marming tiasing ingkang bapa pandhita ing Sukalima anak Prabu. Nek praptaning ingkang bapa kiwan boten wonten ingkang kawula aturake. Salam talim kula mugi kunjuk wonten ing padaning anak Prabu Suyudana kula nggih. Bapa pandhita ing Sukalima. Nggih. Panjenengan ngaturake salam talim kula tampi asta kekalih. Kula cencang pucak ing rikma dados jejimat nampana tego kawiyananing ingkang putra bapa. Kajawi saking menika rawuh paduka sampunan ndadosake panggalih sebab ingkang putra teksi dereng saged paring pasunggatan tatadan ingkang eca raos utawi toya dalem saprembono lepating ingkang putra kiman nyuwun gunging samudra pangaksami. Nah Prabu Sudana saderenge panjenengan paring katrangan kula ki sampun mangertos. Dene napa prataning ingkang bapa mboten pindah-pindah nampi pasunggata panjenengan anak Prabu. Syukur mangayu bagya dening menapa Kanjeng Rama Pandhita ing Sukalima sampun mangertos saderenge kula paringi sumuru. Kajawi saking menika kula aturi nyekecake sauntawis bapa rawuh paduka. Nggih nggih rumaos kula mboten kirang-kirang sekeca anak Prabu. Kakang Mas Nata ing kraton Madura Prabu Balarama rawuh paduka katuran pambagi miwa ingkang rayi menapa kanthi kabasuken Kakang Mas. Yayi Prabu Duryudana nggih panjenengan nungsung pawartaning ingkang Raka Nata ing kraton Madura angsa pangestu panjenengan kanthi kabasuken Kabasunandra Yayi Prabu. Semenggawang selanggen panjenengan jumeneng anger gemrewusana ning adil negari Ngastina. Koko Prabu nggih angsa pangestu panjenengan senaosa ingkang rayu mboten wonten alangan sanunggal menapa. Syukur mangayu bagya dening menapa jumeneng Yayi Prabu tanpa wonten wida kawising menapa-menapa. Kajawi saking menika kula aturi nyekecake sauntawis rawuh paduka Koko Prabu. Yayi Mas Prabu Sudana rumasing ingkang Raka Nata ing kraton Madura sampun boten kirang-kirang sekeca Yayi Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma bagya sawanira paya padha warasadi Koko Prabu angsa pangestu panjenengan sawaning ingkang Rai Kartomarma winantura harja. Usana kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Koko Prabu. Adi Kartomarma nggih. Salira ngaturake sungkem pangabekti sun tampa tangan loro. Tak lumeberake ana ing dada ndadekake marming tiasing pun Kakang. Kajaba saka iku kaya apa pawartaning henira nganggula wentah para kadang santana. Koko Prabu Wusana anggen kawula nganggula wentah para kadang santana kapuri dados cucuking ngayuda tangkising palastra ngempat watangan sanging hiling trum menggah negari Ngastina katempuh ing parang muka cekap saking ingkang rayi Koko Prabu. Adi pagawean kang becik kena diterusake kang walaja nganti ditindakake. Dimas Kartomarma prayogana sawan Musauntara Yodi nggih. Sawan kula mboten kirang-kirang sekeca Koko Prabu. Kadangipun Kakang rening sira wis aturi merayogake. Paman Arya Gantarwati nak Prabu wonten menapa? Sawan panjenengan boten king panjenengan rencangi ning embaning sala ingkang langkung ning saemba tirta ingkang langkung wening. Barang ingkang wonten kaprembanake ingkang dereng wonten wenang katerangake
pantes menawi panjenengan nungsung bapa karyan ingkang teksi dereng nyekapi paman. Nak Prabu Suyudana nggih wonten ingkang paman nengembaning selengkang langkung neng utawi nengembaning tirta ingkang langkung bening sawan kula mung gagas jumeneng panjenengan wonten ing Praja Hastina. Kula teliti sampun 7 sabta mboten kersa ngembah bali watangan mboten ambawa rasa ageng mboten receh ngendika wonten ing pasiniwakan agung. Wusana anak Prabu miyos wonten ing Sitinggil Binaturata kula teliti kadot tiyang nandhang Sungkawa menika gagas menapa to paman. Anak Prabu enggal kula aturi paring keterangan miwah ingkang paman Pati Harya Gantarwati. Paman Harya Gantarwati nggih wonten ingkang putra embo tiyang nandhang Sungkawa sebab rikala wau ngajeng dinten ingkang sampun kapungkur sasi ingkang nembe kelampah. Lho menika putra kula Raden Lesmana Mandra Kumala menika nak kiyuyun kalian Titi Sendari ya paman. Inggih nggih. Lho wusananing rening Titi Sendari menika sampun jelas dados garwaning Raden Abimanyu. Ugi Raden Angkawijaya mongko anggening dados kemanten teksi dereng angsal selapan dinten. Daliti berantaning tias kula nggen kula welas kalian Lesmana Mandra Kumala dos pundi saged enggal pinanggih kalian Titi Sendari Lesmana Mandra Kumala. Wusana anak Prabu wusana kula nyuwun pitulungan miwah Kakang Mas Ratu Madura Prabu Balarama saged mboyong Titi Sendari dhateng Garing Astina. Wusana dinten mangke Titi Sendari sampun dumunung wonten Garing Astina. Mongko Titi Sendari menika teksi dereng manjing tresna kalian Lesmana Mandra Kumala. Buktine piyambaking Titi Sendari teksi dereng kersa leladi kalian Lesmana Mandra Kumala. Lawusana ngger lajeng dos pundi? Mongko bila kula teliti wonten ing Titi Sendari dumunung wonten Garing Astina menika sampun meh wonten setunggal santun. Lah menawi injing utawi sonten wonten dugi utusan saking Dhuwurwati ageng Raden Angkawijaya badhe mbundhut Titi Sendari menika ludos pundi ngantos Titi Sendari kabeta dhateng Garing Dhuwurwati mendah penangis Lesmana Mandra Kumala paman. Lah menika dos pundi atur ing anak Prabu Balarama. Lah mila Kakang Mas Prabu Balarama kula atur rawuh wonten Garing Astina. Sak perlu kula badhe nyuwun keterangan kawontenaning Titi Sendari ingkang sampun meh wonten setunggal santun wonten ing Garing Astina. Nggengger kelersan dinten menika wong anak Prabu Balarama nggih sampun dumugi ing Garing Astina. Nggih. Kakang Mas Prabu Baladewa. Yayi Prabu Suyudana kasinggan dawuh panjenengan ingkang raga. Wusana panjenengan kula atur rawuh wonten Garing Astina. Saperlu kula badhe nyuwun keterangan rening Titi Sendari menika sampun meh wonten setunggal santun dangune wonten Garing Astina. Menawi injing utawi sonten lajeng wonten utusan saking Negari Dhuwurwati ageng Raden Abimanyu. Tanglet kalian Titi Sendari panjenengan utuh biyada dhateng Garing Astina lajeng dos pundi Kakang Prabu? Yayi Prabu Suyudana nggih. Menika nak kula anggap gampil nggih mawon. Lah gampile dos pundi? Menawi wonten utusan saking Negari Dhuwurwati, lho syukur menawi Raden Abimanyu. Menawi tanglet Titi Sendari dipun waras sampun wangsul ngoten mantun. Bab rikala kajati Yayi Prabu taksih dereng angsal sepeken Titi Sendari sampun wangsul. Oh, nggih. Saene niki nggih dipun paringi keterangan wangsul Titi Sendari menika sak mantune sepekene Lesmana Mandra Kumala kala wau. Apa ya bener kira-kira lek sak baring sepasar? Saka rumangsaku bener Adi Juni. Mboten bapa prayogine dipun warah teksi angsal. Tigang dinten anggene dawuh Lesmana Mandra Kumala utawi kajati Yayi Prabu Abimanyu utawi Titi Sendari sampun wangsul.
Gengger menawi ngaten nggih kula sumanggakake kimawon. Kakamas Prabu Balarama dados ngaten la mangke menawi wonten dukaning utusan saking Garindwurwati. Menawi wonten dukaning utusan saking Garindwurwati sinten keman kedah dipun perjayani. Nek mboten percados menawi titis dari sampun mangsa. Nggih menawi ngaten kula mangestuaki dawuh panjenengan. Eco anggere balas sawuncara gencatur gura-gura gundaming wadyabala. Wong kanca batur iki ana raja duta. Raja namaning Ratu Duta utusan. Utusaning Sinatra Bupati Ratu kang murca saka dalem coba wenera dalan. Wusana sinten ingkang coba saking Panembahan cat saking Pagulingan. Milir saking dalem Pelongkowati namung Raden Abimanyu Raden Angkawijaya ingkang kautus ingkang wa Bathara Kresna. Lumebet dhateng penangkilan ageng Gembrojog tanpa larapan. Nyandunge polantaran pundak miyak lampit ganti jaga pregolan. Wa amit sawaning ingkang putra Raden Abimanyu wa paman wonten tambah geger Prabu Suyudana kaget Jamur Gita. Kaget terus ngarani Jamur maras Gita kuwatir Prabu Suyudana. Iki ora lumpun Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya. Arupaning teka ning negara Ngastina aning rebut apunjung rikemaning rebanganan kelawan ngiri campur marang kembang. Wis kena tak tampakake menawa Raden Abimanyu ki areping takon garwaning nama titisen dari kang tuwa ing negara Ngastina. Prayenaning Raden Abimanyu mula aku murca saka ing dalem kasatriyan Pelongkowati. Perlu aku dutus marang Kanjeng Sri Nalendra Bathara Kresna dina iki aku kon jujul diajeng titisen ya. Wong atas dadi manten marang wong kaya aku suwene sik durung oleh selapan dina dikon biyadana negara Ngastina. Pamiting wa Prabu Baladewa cilik ing telung dina gedhene Selasa. Mongko menawa dapilang titisen dari oleh biyadana negara Ngastina iki wis ana 20 dina kliwat. Lah kok ya ora bali-bali apa kang dadi sebab? Parayenaning Kurawa 108 wong kanca batur kudu ngati-ati.
putraning Raden Abimanyu midhang apa kang dikarepake apa kang dijalune takon garwane menawa manut dibalekake gawe nabi ning nek bongo buntun wiasane iya wong kanca Baturaja Sumberana kula raluput iki putraning Purwa Raden Abimanyu kula bagya sawanirapaya padha waras kasinggihan dawuh panjenengan sapangestu panjenengan sowan kula winantura harjo kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan ya Abimanyu slira ngaturake sungkem abekti kena tak tampa ndadekake bunga ing tiasing punwa eyang kula ngaturake sungkem abekti kunjuk wonten ing padha panjenengan iya Abimanyu slira ngaturake sungkem abekti tidak tampa puja pangestunipun eyang ditampak kula tampiasta kekalih kula cencang pucak ing rikma mugi dadosa jejimat ya eyang Harya Suman kula ngaturake sungkem pangabekti iya ngger Abimanyu tak tampa bekti marang aku pangestunipun eyang ditampani nggih kula tampiasta kekalih kula cencang pucak ing rikma mugi dadosa cahya nur cahya dawa jimat pisemban kula ngaturake sungkem pangabekti Abimanyu tak tampa ngaturake sungkem abekti puja pangestunipun ditampang kula tampiasta kekalih kula cencang pucak ing rikma mugi dadosa cahya nur cahya ya dinaki parayogana kulub sowan moning Pasinewakan Agung dalem liman benawi boten kirang prayogi Abimanyu lungguh kang prayoga ya nggir silakno rikmamu supaya tutas kang dadi kringit ben mari kang dadi kesel mugi mangestake dawuh panjenengan Kurawa 108 ingkang sumedosan kok pantura bapa mulai ning kita mapan boten tansah midhangetake sedya pikajenganing Raden Abimanyu Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya wa kasinggihan dawuh panjenengan ingkang putrawa mula aku nek ndulur tegamono negara Ngastina Gumbrajak tanpa larapan nyandunge pol lantaran pundak ambamur rebut tapunjung ngeri kemamur banganan kelawan ngeri campur marang kembang pulutan Raden Abimanyu ana perlu gawe apa ta sedya
kekarepamu dhewe apa tadine ta wong tuamu lanang Siyayi Permadi mangke tawa yuk sawaning ingkang putra Raden Abimanyu kula mbahake tatah ingkang katindhe kajeng galih ginebah kajeng lakaran saramungging lautan ketrajang ombak ing tirta kula ngembun sabdaning Kanjeng Ratu Dwarawati inuta marang Kakang Mas Bathara Kresna dadi utus apa Abimanyu wau ngajeng diajeng Titi Sendari menika dipun utus mbiyada dhateng negari Ngastina sesarengan miwawa Prabu Baladewa mongko anggening dados kemanten kaliyan ingkang putra teksi dereng angsal selapan dinten wonten ing Kanjeng Ratu Dwarawati mulungake sebab ingkang ngejak mbiyada menika Prabu Balarama tempone namung aliting 3 dinten agengi sepeken Titi Sendari badhe kawangsulake ning kula wilangan to dinten menika sampun wonten kalih dasa dinten langkung kok diajeng Titi Sendari teksi dereng wangsul wonten menapa lan sebab menapa lah menawi diajeng Titi Sendari mboten wantun dinten menika kula ingkang jujul badhe kula jak wangsul dhateng negari Dwarawati dinten mangke Raden Abimanyu wa inggih wis ora luput kang dadi aturmu nanging saka emutku nek Titi Sendari biyen oleh mbiyada nang negara Ngastina iki sik oleh 3 dina iki wis balik Abimanyu dadi sabaring dawe Rakanto Raden Lesmana Mandra Kumala iki uga durung oleh sepasari bar temune kemanten iki balik Titi Sendari wone nganto dinten menika diajeng Titi Sendari teksi dereng wangsul nuwa oh Abimanyu iku bener aturing anak Prabu Sudara kira-kira oleh bar sepasar mbombo kok balike kok ora eling kok kira-kira Lesmana Mandra Kumala dadi manten oleh 10 dina Titi Sendari kait balik iki rupane Raden Abimanyu wa kasinggihan dawuh panjenengan mula tekaning pun wana negara Ngastina iki dak luput mung perlu aku ngabarake Titi Sendari ning Titi Sendari iki sik oleh sepasari Lesmana Mandra Kumala kowe balik tanpa pamit mongko teliti Abimanyu dina iki nganti tekan negara Ngastina Titi Sendari iki apa durung teka negara Dwarawati wa teksi dereng saka rumangsaku Titi Sendari iki menawa ora dibegal wujude Suradinawa ya dimangsa Buranwana kang luwih gawat bab negara Dwarawati tekane negara Ngastina iki ngliwati alas kang luwih gedhe lakinging menapa miwah Prabu mboten dipun luntakake saka tujuh aku iki tak luntakake Titi Sendari ning wong Titi Sendari iki tanpa pamit marang aku dadi aku ngertiku nek Titi Sendari we balik iki aku mung diwaduli sakabeng Kurawa 108 lho ya Abimanyu nek Titi Sendari we balik mula aja nganti dadi gelaning atimu ya kulub lah mula dina iki sliramu balik ana negara Dwarawati matur marang Kakang Mas Rinalendra Bathara Kresna menawa Titi Sendari balik itu mekaning dina iki wis oleh 15 dina kulub menawi kula dipun utus wangsul mboten sesarengan kalian diajeng Titi Sendari mendah dukaning Prabu Padmanaba sebab kula sampun kawanti-wanti kapure tindak datang negari Ngastina nyusul diajeng Titi Sendari mboten kapareng wangsul menawi kula teksi dereng sesarengan kalian diajeng Titi Sendari lamila menawi atur panjenengan Titi Sendari sampun wangsul kados 1000 dipun mokalake sebab